Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. Allahumma ja'alna minat tawwabina wa ja'alna minat dhaakirina lahu katsira. Allahumma inna dhulantu nasin dhulman katsira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du ila hadratin nabiyyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ya sahabi wa sahabi wa tarifu ayna syukur syarah adratu min asra'ati sahabat al-karamal usana alihi wa ala syukur syarah adratu ala ala ilham wa ala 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 kata syukur syarah wa ala khusufah syarah wa ala syukur ala asfaihi wa ala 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 syukur ala ala umar fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تمتم بالعليم أساتير لجم Ikhwan akhwat ingkang kula hormati khususipun dhateng sahibul bait sahibul ajar Bapak mawon sakluwarga monggo ngaturaken syukur kula panjenengan ngersane Allah saat utawi dalu iki mugi-mugi doanipun guru kula panjenengan wau wonten setunggaling makobah ingkang sarang-sarang kula panjenengan amini dipunkabul wujud khidmat kita kanthi temen temen niku wujude saged istiqomah utawi dawam mugi-mugi keparek kula panjenengan rohanine kangge wasilah dipun ijabah hajat amin ya rabbal alamin. Selawat puji salam kita aturaken dhateng bebude Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kula pantaso yang jenajah syafaatipun benjang dinten kiamat ingkang satrasipun mengingi wonten setunggaling makobah kula wau sareng-sareng kita panjenengan pirengaken setunggaling karomah kemuliaane Allah ingkang dipun paringaken dhateng Sultanul Aulia niki tancor Al-Qur'an niku memang wis enten jaminan maqam sing kaya niku wau ngendikane pun Allah wonten Al-Qur'an ngendikane ngeten a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Ayat niki nedahaken tingkat utawi pangkat sipun sebab aulia niku teng Quran wau dipunaturaken sak temene eling-eling wong-wong sing dianggep pakom pangkat aulia niku la khaufun alaihim wa la hum yahzanun kehidupan akhwal tingkah laku sehari-hari mboten enten perasaan resah wedi mboten enten wedi mboten enten susah ya mboten enten berarti senang terus oke sebab kesandi karo Allah ra pernah resen dateng mriki kula panjenengan badhe bahas bagi seorang yang belajar thariqah khususipun thariqah kita sing dipun maksud wali niku tetengere wong sing ora susah ora tau wedi sapa wae wong sing ora kepengin jaya niku niku rupane ngoreksi belajar thariqah
niku mestine bisa kaya niku mboten dimonopoli ning siji wong. Sebab nginggil kalau wau Quran ngendikane eling-eling sak temene wong sing dadi waline Allah niku tetengere la khaufun alaihim wala hum yahzanun, berarti siapa saja bisa kaya niku. Dalam sing diambak Qurane wis nuduhaken, hadise yo wis nuduhaken, aurat dalam sing diambak nggih pun enten. Niku masalahe ilmu niku mboten dadi mboten ambil jare. Sing kaya niku mboten dipahami. Bahasa itu orang ngaji ilmu ne, dadi kaya-kaya niku dimonopoli. Kowe gone kae mboten. Sinten mawon saged? Niku mboten. Asal dalan sing diambah niku sahihun. Bener. Kaya niku baik ditinjau dari Quran maupun hadis. Primen bimbingane lah niki sing perlu. Sing bimbing kudu wong sing ahli lan sing paham. Wong sing tingkat maqam wali niku enten ilmune meng ngambah kaya niku. Nah, terus wau ngendikane ngosinten secara umum wau sinten mawon bisa. Secara spesifik alladzina amanu wa kanu yattaqun. Catatan satu orang-orang yang beriman. Niku nomor loro wa kanu lan ana sapa wong sing do iman yattaqun padha wedi. Dadi niku sinten mawon, Bun? Asal catatane wong e iman terus takwa selesai. Jaminan wau medun pangkat sing disebut aulia. Aja muni ame aja wong niku sing sinten mawon kok amanu berlaku siapa saja. Apa wong Amerika, apa wong Saudi, apa wong Mekah, apa wong Brazil, wong Jepang, sinten mawon. Wonten niku. Asal wong mau niku catatane iman terus wakanu yang takun. Iman sih kaya apa? Anak ilmu ne ngaji ne ilmu tauhid, teori disiplin ilmu ne. Kaya niku. Nomor loro pangeran takwa. Sinten sing wong sing diarani takwa? Ciri-ciri ne nang Quran pinten-pinten penjelasan. Nah, jadi kalau mau garis besar mawon, nek iman panjenengan sering kula singgung pengertian iman, keyakinan nang ati, kepercayaan nang ati. Semenjak oleh kula panjenengan dididik sakwise kula panjenengan taliti nawit metu sing garwa ibune diandani dikomati niku dalam rangka tarbiyah pendidikan tauhid. Sebab niku sunah rasul yang ngail diadani kuping tengahnya terus dikomati kuping kiwa. Bocah niku akal durung enten tapi ruh sudah mendengarkan kalimat tauhid. Mulanya diadani si krungu roe. Teknis pendidikan niku semenjak lahir niku cara serake agama. Betul umur 5 tahun betul lahir belajar si mulang si tua. Oh iya niku si tua kata batuane kaya kanjeng Nabi sing ngadani kan wae. Kaya niku. Niku nek pun koyo niku wau diajari dengan cara ilmu yang benar mengko muncul wau aulia Allah. Malah siji pendapat siji wong ahli hakikat yen wong wis kepilih dadi Gusti Allah dadi aulia wong ditalken. Niku. Niku nek wong wis kepilih dadi waline Allah niku wong-wong sing padha ditalke. Wah, kalau ningali bab niku teng niku yen kaya kita wajib bersyukur. Sebab apa mboten sembarang orang orang yang menghendaki untuk ditalke. Awit zamane Kanjeng Nabi penalkinan niku benten sahabat sing ngeyel kok. Sebab pelaksanaan keyakinan masalah tauhid nalikane kejadiane sahabat samin derek Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah. Niku rong taun sawise manggen teng Madinah kan enten setunggal tiyang namanya Abdullah bin Ubay, ujug-ujug tekan aku iman. Niki men runtut walaupun sering tak omongna. Niku matur karo Kanjeng Nabi ya Rasulullah, kula niki wong mukmin, wong sing iman, kaya niku asale.
Terus Kanjeng Nabi entuk wahyu sing Gusti Allah malaikat Jibril abadi. Sing intine kowe jek kiri-kiri ngomong meneh kon ngaku nyong iman aja. Kullam tu'minu aja ngomong meneh nyong iman ngono aja walakin guru asana. Tapi ngomong ae nyong Islam ngono. Kanjeng Nabi cara kula berpikir bisa ae ya. Berarti sepanjang hari itu kurban kedut sak durunge nganti teksi Mekah niku diutus 40 tahun hijrah tahun 53 tahun kuwi bli ngerti yen ana wong kaya niku. Niki runtutan cerita. Nah, gandeng niku iman sakat niku baru Kanjeng Nabi dawuh lagi nu mau takum. Ajarilah matimu. Lah niki sing ditalkin waktu niku sahabat kakek. Bisa nih mereka diajari bahwa pulang ke masa yang Allah kecil buntungmu kok puluhan tahun enten sahabat si koyok ini menjawab jadi buatan sembarang orangmu untung para sahabat ini ku direksa walaupun ngeyel tetap talkin kabe sahabat gak kasih orang lagi koyok ini jadi berlaku ditalkin saat niku pengisian tentang kalimat tauhid. Nah, hingga wau nafsiri riwayat niki setunggaling wong ahli tauhid ditandani wong sing kepilih jadi Allah diangkat wong sing ala awliya al-rahi awful dan ini nyoba si bayangnya bayang wedi sampai nasi kerti apa isi susah apa bulan ditalimu sinang lebih ini karena susah betul usah bingung nih kapan esi ya jawab ini orang apa kamu pemain-pemain aja berarti primen kayak aku aja terus singgung terus bukan isin aja niki sing cerdas jadi maksud kulo yang pancen wis ditalkin durung lah kowe takut bisa ne bensin penuh ke penuh kok disrap di jalan takut ning bengkel kowe kuwo aja ngomong ning motor-motor ku dewek bodol ya wis aceman-eman ya niku niki Quran jam omongan kula niku Quran yen pancen ketemu kaya niku takon maring sing ahli fasalu ahli dikri ing kuntum la ta'lamun dalil iku lah karena sing kaya niku wau kula badhe matur tak awali pancerita bermanake mumukoh dimain iku jadi ini muncul kaya kanjeng saya primen lagi sejarah yang ngisor jadi cara kurang ngomong yang terkuntute orang ujung-ujung tak ngomong padahal yang kurang ngomong kurang perhatikan ini bolak balik tapi anak keterangan sih hubungan karo anaknya bisa nih ya kanjeng saya kaya kaya kita turuntut sih ngisor ya orang ujung-ujung susah niku. Jadi sebab wau makom si koyo kanjeng sewau kok wong siji niku dadi 70 sebab apa li annal qalb yahya nah niku rumuse sak temene satune ati iku urip koyo niku karena apa kedudukan yang kalau bahaya urip sebab wau ditandur-tanduran tauhid mulane wau li annal qalb yahya ida akhoda badrut tauhidi nalikane iku wong oleh ngalah oleh ngalah tauhid badru wini kaya niku si oleh wini mau min qalbi hayyin saking hati si murid sinten mursyid kaya kuwe kanjeng sih iki kaya niku ning sinten Ahmad Syekh Abbas ngalakal ini lah yang wis niku ditatur tutup mukul mung tutup tukul dewek tutup Kanjeng Nabi ditatur dari Allah lantaran malaikat Jibril ditatur mulanya silsilaikan kalimat Allah saking Allah Rabbul Alamin aja wajal maling malaikat Jibril sama dalam silsilah ayo dipunting nanti buatan sih silsilah kita boleh nanti pertama Allah Rabb. Allah jawabkan terus mereka. Terus Kanjeng Nabi terus silsilah kita sahabat. Ali wis niku mengisor maring abarano. Terus maring penerus para
wakil tangke niku runtuh. Sebab tujuhu min arwahil hayy. Nah, sebab ada hubungan anda undang-undangkan si mau undang-undangkan tekan mari kanjeng Nabi. Nah, niku wau. Dadi kanjeng Syekh kok roe kaya niku sebab roh niku uri. Lah sedangkan roh niku ora kaya kita halus digambarna kaya sinar. Penjenengan iki enten sinar, sinar jaba nang tembok niki oleh sinar mboten? Mboten. Mboten niki. Mboten. Lah sinar ketika tembus maling putih, simpan jebol uyuh, jalan sinar sinar jadi upamanya sinar apa digawe sewu, betul-betul? Saken digawe lima? Saken. Nah, kira-kira niku roh kaya niku anjong seh niku sinar bisa madang ini dibayar jadi pintu puluh sakit ikan niku mereka kaya paduan anjong seh wong si sing cerita enten niki sebab ngeten abano niku ceritane enten ikhwa towak begitu towak sorbane tiba ya Allah kenapa ada lagi towak sorbane tiba cekel jumput pun prakat barang balik sing Mekah haji dijujukna bang saya waktu towak sorban abad jatuh, saya ambil jadi saya pegang, saya antarkan pada abad ini pun ceritanya kayak gitu dan ini abad katanya mau bilang, si cita ya padahal abad nang ya bang ya bisa mana berguruh nih kan jelasnya anak mani ya bisa kita si kayaknya kok bisa-bisa baik di sini yang berjalan bisa yuk. Mau anak ilmu yang terimen men bisa kayak gue kok anak gurunya disana bini dana ya gue lima toge dan ini sebutin di tako kenapa ya gue aja ada nyokon aja ngomongnya nih sebab Qurannya wau lawumul busro fil hayati dunya wa fil akhirah Allah kan main berbunga berbunga maring wong sing ana imane teli takwa sing wis diangkat makam aulia kewelasane Allah niku wau pati jame nuri pelan mati ya. Hatta niku nang kuburan pan diwento ya niku. Apa maneh iso urip? Pun sedo mawon bisa. Dadi nek wis kaya kula umul busra fil hayati dunya wa fil akhirah, panjenengan kudu bangga sebab nang kitab Jawahirul Maani dipun sebat jaminane. Ngendikane pun Kanjeng Syekh wa kana muriduhu wa muhabbituhu humus su'ada fid dunya wal akhirah la ya'isu illa bitamami ni'mati wa ridwan. Tang niku disebut wong-wong sing dadi murid Kanjeng Syekh tole demen mari Kanjeng Syekh iki wong uripe ora bakal nemu kesusahan dadi muride jaminane niku tapi syarat wa muhabbibuhu oleh dadi murid sing demen. Lah sampean aja mrene wong sejen. Sampean wong sejen bojone sampean adine apa kakang nyong ta kok? Sejen. Kudu apa-apa ne? Diikat dene wali. Lah iki sampean wis diikat dene guru ne. Dadi yen kula gambaraken kaya niku ta ya nyambung ya. Nggih. Belane ning bojone sampean ngumpul mari mbok kene. Begitu juga Kanjeng Syekh belani di murid ngumpuli maling lihat deh. Wow, ayo kelipannya si tapal mana yang apa sih masih tahu pernah wesan dokumennya kira-kira sih masih bingung apa niki mau ngaji kudu kudu nih deja si alim jabar ajar ea pespo a itu eda paham kudu berdoa alhamdulillah sekarang mau nih alhamdulillah alim jab alim belang mati jabar halal terus kayak kurang kita yang buat di sini tahu ini kan boleh kiro tapi atau kiro ini kusi koyo ini kuwau kulo panjangan dan ini sering kulo ngomong koyo ini belak-belak dan tidak paham emang-emang jadi terlambat
sehingga membuka kejujuran guru panjenengan pada dasarnya mencari kebahagiaan itu ruhnya yang dicari bukan fisik. Nah, sintanya apa sih goyon itu? Wow, dijawab nang emune simple, kita pemerintah bersudur ya wis kebuka panjenengan, wow wis enak orang nemu masalah masalah oleh termasuk waktu ini agar bangsa iman, wow wis biasa nang apa ribut sih? Corona. Itu mau mati anjaran-anjaran saya gitu. Sehingga mau mati beli? Bentar. Orang ribut ya? Iya. Yeah. Simone mati, level maus nih kok macanang TV. Orang kena penyakit paru-paru mati kedua yang jumlahnya terbesar. Bulannya, wow, si nomor siji mau paru-paru. Terus si kedua, bok si kenang penyakit apa? Jantung. Wah, maknanya orang marah sakit beritahu pelengar mati. Wis pirang-pirang. Tenang. Sebab wow, satu seperti yang diamalkan oleh Sultanul Aulia dan guru kita apa anong goyoniku apa sepuyo goyoniku mulai ayo penjenengan mumpung enten sindipin pripun supaya jalan sindi lakukan guru panjenengan sakit dipun amba yang panjang wis semua usaha temenan ya wis khidmat tekniku sing penting. Sehingga anak si jiriwayat kok khidmat yang dihubur ngaji nge-rabam barang mati ditakon makro buka jawab dulu kok diri sampai macam mana gini beli iya itu berarti kan ngaji nge-rabam takonnya siapa pengeran itu jawabnya Abdul kira-kira sewot beli maka disi takon sewot takonnya makro buka orang yang madrasah sih tanggungkan jeng senda ada pola suwe urung belajar kaya gue baru rumah mulai katakan sama pengeranmu Abdul Qadir sama nabimu Abdul Qadir kabe sewa kok si sangono boleh dibela wow ya wis pati beda nih kian aja ngomong kaya nih sebab si dibela ini sih kaya siapa ayo nego. Nah mulanya kutu ngajian pun mulanya rumusnya kalau ini si bisa bayar niku kalau akan matur asal wis usaha temen nah hikmatnya insya Allah pun sebab ida jadda sahibuha fi sulukihi wa tabba'a'il syaiti syaitihi wa amma fi dikri rabbihi sopo wongi sinalikane ngambat dalam belajar tolekoh toli iku wonge manut mari gurune sing temen jek niku maknane temen sing temen ing dalam apa fi dzikri rabbi ing dalam dzikire wah koyo iki lan sing temen sedangkan sing temen syaratte niku mengko bisa hasil kaya kanjeng sen kaya niku yen wis ketempelan keterangan teng bab niku wow maka wong sing wis kaya niku jan temen manut perintahe guru bimbingane guru ing dalem ana pikir maka itu wong muhayyah min qalbihi bi dzikri rabbi wa urip lan iki lha saiki kula panjenengan dateng mriki kula sikel tanda petik koreksi wis urip durung ayo ketika panjenengan mulai wis riyadho toli teman oleh dikir panjenengan kerasa urip beli durung ora terkait apa prime ya pisane durung wong kudune yen wis kaya niku muhayyat min qalbi bi dzikri bi dzikri rabbi kelawan dikire iku wong muhayyat ciri-ciri ni muhayyat min qalbi dzulmatul ghaflati petengnya mari kaleng tertutup dening liyane ilang nyong pantang oh waktu dikit wis mantrong mari kabur durung apa tertutup liyane tutup lek iki digoleki angel mboten angel kula sing ngomong ya belajar kok pengalaman belajar koyo niku kula kan sering ngomong tidak dimonopoli oleh seseorang termasuk dimonopoli orang aja saya tidak muridnya bisa ya niku
Jadi mau nang aja, ya mau nih ya kayak sampai itu lo bingung apa kota yang itu anak ayah itu nih. Tapi nyatanya barang aja yang mulai terpun, oh iya benar. Jadi muhayyad mengkal bibi bibi rabbi zulmatun zulmat itu petang. Ya, kok berarti kalle? Jadi anaknya mau ngawang kok? Ya wis lama berarti kontas nih jero anak tahu gitu. Wis niki cara matematika ini wis nyambung. Nyambung. Nah, jadi yang termuhayat kunci niku berarti kepentingan yang maling Allah hilang. Jadi lipai. Wong lagi sembahyang apa nang pasar niku? Kapan wis kaya niku mana? Dia itu takut. Wong dengan Allah sudah tahu. Oh ya Allah, kenapa takut? Niku mau kaya niku. Boten wong edan, boten memang niku kaya niku marang Allah kok. Padahal ya Allah wedi metu sinten. Niku. Dadi nek wis kaya niku wae, muhayyat min qalbi bi dzikri rabbi, mengko wong mau wa takhalla. Nah, ilang kosong apa? Zulmatil ghaflati saking oleh kelalaian wau dadi metu takhalla terisi minal faqail keutamaan. Nggo katon kaya iku ne. Nah, milo cara yang dikit kembali sehingga dipun sebab zikrul la ilaha illallah taksiful lidzikriha. Wong dikit la ilaha illallah iku buka mari wong sing dikit. Netepi ana dawa sikki ikhlas. Telu. Nah, mulai kula jelasaken. Teng mriki nek panjenengan perkara telu niku men bikat cepet kebuka niku lah sampai putus itu mencerita visuru kitori ya ngambil darah ini sih teman anak orang semua ini kalau serada repot di nandri yang mau lah nandri ya tolis sampai rumah nang rumah bojone bisa nambali sampai beli betul kok sih bagi ini melu bareng balik sampai ke kawah mari bojone timen iya ini kok maksudnya aja sopan jawab kayak niku parti-parti tambah kowe kan ana unsur-unsur sing ngremehna faktore ya dadi satuan ditoreko itu kejujuran pun ya wis keselip sitik baik aku wah suwe niku niki sing ngomong sing lakoni ulah oh ulah sing lakoni ulah dadi ana sitik baik nang kene sing kaya selip susah. Jadi wanita pakai seki-seki itu memang total orang kenajiannya. Wong Quran sih. Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Sing sabar kon manut maring mursi maksude yuriduna wajha karena Allah. Sapa wong sing oleh awan bengi pat liku jabon eling yang mursi to. Tampak kali siapapun tidak pernah pesan seperti itu. Anak-anak ya tak boleh bayang ya ibadah. Iya. Sedangkan ibadah belum tentu eling. Oh ya niku. Kalau ngomong kau yang niku mau ni ya orang yang ngomong sebagai kentang perasaan itu sebab jebule orang. Sebab makna daripada orang ibadah itu untuk marifat, ngenal sih disembah. Lo barang sebab yang dilakoni mana sih kata mandaras duit. Ya kan itu baik. Niko, peribeh, niko. Jadi nek wis koyo niku, kula bayang mulane iman niku enten makom, tingkatan. Wong dikil ningkatakan makom ngakul yakin, tauhid tingkat. Koyo niku, mulane nek kula panjenengan wau belajar cedha, ya, kudu wonten bahasa disegihi bimbingan sing bener. Monggo bisa ketularan. Nah, sebab apa? Wow, terus saya kula ngomong. Yen kula panjenengan temen lan mahabbah ketemperan. Namine wow, mubasatun min nurin miskatin nubuwah. Kecepretan, ya orang kecepretan. Saya kira banyu saya ember sampai mencelek kira-kira berapa persennya. Tapi om cepret-cepretan yang Nabi kanjeng saya usuh hebat niku paling orang
niki diyakini mulane ana wong sing akhire wong biasa namine Syekh Habibil Ajami diarani Al-Ajam niku dudu wong Arab ya wong sing Habib namine Habibil Ajami waktu belajar toreko niku piyambake dipatuhi temen ya malah wong tukang ya wong biasa kaya niku pasal loro cara tukang batu tukang batu. Ceritanya begitu piyambake niku belajar zikir tekun kon ngapun rutin apa nesu sikwadun takon sampai dengar yang saya kira ini pegawai ngerti aku pegawai ini mana usaha-usaha takon aku penyumat kerja gawai ini waring buntel cara mana orang tukang gak boleh cukir apa cara mana tukang marit yang mana cengkrong cuma itu takon balik sore bis pak bayarannya di bisa minggu oke turun nyambut gawai biasanya kok misalkan nyambut gawai nang desa cara kene. Iya, tapi dulu bukan kemis malam terus. Padahal anggap mangkat gawal, gue pun buat dilantilai wari sing wadun. Nganti pirang-pirang kemis orang oli-oli bayar. Itu ngapa mangsa nih? Kau sahulah, kau sahulah, bisa oli bayar. Luruh gawainnya kena, bisa aja ngomong. Masih sabar deh. Cepulah ngermangkat, riyadho, uslah, nak holwat. Sehingga mangkat esok ya salah isrok berubah isrok maka pan maghrib balik berasal jadi ini kaya gue sebabnya lunga emen aja terganggu pan juga waktu sindar genyong enggak bisa bahas anggun yang bunyi orang balik pada curiga sih tapi orang rumah kan orang curiga coba sampai orang balik datang puluh dina cuma itu tak kono gue apa ngomong-ngomong pinter ini Syekh Habibil Ajami cerdas akhirnya mantap gawe jadi Allah ini ngumpul terus satu saat sebulan ini orang main duit pirang-pirang kumis wah ini rumi apa ya mana ya bisa bukan kumis kesimpan teka syukur sih turun kumis wah boleh bayar mantap dengan itu turun balik sang waring yang disini Budi, wis tak kau balik, tidak kau balik bunga, muka kau lebih bobot, wis sebut perakat, terone terus nurek cungke macam-macam, alat-alat sih tu yang berdebat dan jima. Pan balik biasanya asar tepat, kau orang pan mari, barang pan mari si waktu baru nyawa, aduh bapa ni kau bapa ya kau. Yang oleh bayaran apa borong hatina barang paling oh berasa waring oh ya yang kaya orang dante boh barang serokam apa bagus di sisi boleh gini bisa orang yang panari boleh gini nyokap banyak butuh mudah si bayar pon aja wali-wali buka masih buka nyong memang satu nerakon ya bisa bayang wali si waktu gak jadi sembayang ayo penasaran apa ayo runtuh pada-pada bocah yang cengeng jauh dibuka tulis wis itu bapaknya indah maha indah berada ceritanya begitu rampung bayar lagi rutu-rutu-rutu bayar merebutan kalah-kalah plastiknya warnanya suwek mahmur begitu diberapa berasa muluk-muluk si berintah beru oh berasa cap lele dan gue ya iya lho berawis dibuntut diwandeng jurone ana macam-macam ana super mini wis ora saiki jurone dirondek ana maning jebul ana tempak jurone kalung karo gelang monggo wis tanggal 16 ya berawis wae aku ya Allah ya Allah dusane kaya iya ana maning duite dinar mas masyaallah iki nyambet gawe nangan iki sing lanang nerima pernah kan ngomong apa temenan belis jadi ini sebayangnya di dendek gue ngomong yang buka dapet tambah maksudnya kaya kurung orang satu itu buka cuma kaya penasaran terus nunggu gembe manjang memang-memang jadi ini buka orang anti ini bocah kamu cuma lagi sampai nyambut gue pintu pun sih bayar ngomong ada rumah sana apa ya
ya wis mulane ora cocok nang motor. Wis sabar ya kaya alhamdulillah. Ana mandi kaya kowe dibet bolang tapi pun besok nang suwarga ora nganggo piye balak kena. Lah bojone sampe dibalak kena kok kira-kira mung dibalak kowe. Niki tinggal kowe bojone yang pimpinan jame wis bener iki salah beras kaya aku palungan. Niki sehat pimpinan raja nih kok biasa. Nentukan enten keisore nami niku keisore tapi almarhum zaman mereka tapi kalau pikir keluarga neto di murite niku cerita tapi enten dua sore ayol niku neko yo niku boten angin wiridane apa dari lelontok boten maki apa kia boten singkoyo niku nami nih mau basah pun jadi tidak diberas itu pegawai yang menungsa awal wedi digawe ulang supaya dadi beras pabrike model apa. Nggih. Kuwi ta Gusti Allah jabinane apa ya niku walladzi yuhyi wa yumiitu wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Huwa utawi ku Allah alladzi yuhyi wa yumiit. Dzakkar muridna lan mateni. Allah sing muridna, sing mateni Allah walladzi yuhyi wa yumiit. Baiklah kodok nalikannya mesten gawe mesten apa baik amron iswi ciri-ciri perkara pakai nama yang ulang kun jadi beras jadi rosak di biji-biji ke kudu ini dah lain wow rosak gawe pabrik beras wujud beras ya tempat di si cokin jadi gelang yang bisa usah apa pabang nama gue sampein tekan ngono jadi orang usah repot tapi kudu ilmu ini kan gue ilmu ayam ini Habibie Al-Ajami teori ini ilmu ini iman yang gue siwadun minggu sebab pandir boyak nyoban riatuh mesti ditumpani siapa guru ini sama dan tak kepal mesti takkan guru ini sama sebabnya ini iman sih daya ini wah wis mulanya kudu dipimpin ayo niku sinten mawon saged padha dene kula ngomong ya wis aja kejeron awake kula ora usah tak jerok-jerok yen koyo niku dan ilo prinsip kula panjenengan pikir tidak ada jalan lain sebab si koyo niku Quran jamin malah anggar kelalen mau dadi sumpah wa wa man a'rada an dzikri fa inna ma fa innahu wa man a'rada an dzikri fa innahu fa isyata doka sapa wong sing enggan ora gelem mikir wong mau niku uripe rupek dadi urip sebab napa wong sing oleh urip rupek sebab kaya karo Allah ya niku sebabnya apa ya wong sing gawe urip sing gawe rezeki ya. Jadi main pulang panjangan aja nanti kerupukannya si main pusate. Oh, ini kok yang niku primen cara nih. Dah, niku wow. Oleh dikit si kutu sarate telu dawang sidki ehras. Mulane jalan pulang panjangan berusaha siji dalam ikhtiar sarate dikirisin teman bener istiqomah ehras DP. Mari kayak niki manake kelubiran karoma mempercepat proses di dalam melakukan amalia kita kelubiran secara gambarannya roe kan begitu hadir penjenengan mulane doai apa penjenengan kudu dilakasi mursi singa ya ban di dihe manake di sana ada majelis doa sehingga apa itu sudah tahu persis apa yang disampaikan di dalam kitabnya hadir beliau itu sehingga orang sekalipun siapapun barang yang berpartisipasi didongakna ning apa coba hebat berapa ngelakoni apa yang beliau mintakan pada Allah lantaran di majelis doa niku wau nang majelis doa nang manaki bewa apa kan boleh niku dibuka nang pembukaannya kita memang nanti apa
Wah, mulanya si koyok niku ceritane nek kula panjenengan cerita bab si koyok niku murid apa pirang-pirang sing hal-hal mung istiqomah manakib mulanya ada manakib niku berita rohani sampai gantian guru aja jangan orkes tok sing diburu aja. Wah, iki rupane kaya biduane biduan nasional sampai tidak nginep, waduh susah. Iku tapi yang biduan internasional Tanjung Syekh, wah orang tipu rumana. Niku, insya Allah bukti-bukti nopo sing kula panjenengan amalake niki inti wow istiqomah dikire sing bener primen carane sing bener terus mawon dirasakan ikhlas insya Allah mengko ketemu asal kula panjenengan wau ngerti nganggo elmune mugi-mugi Allah paring inayah hidayah amin billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wasallim.